Sakebyar kula pamulat endahing sasana pahargyan kang kawis tinggal endah edi laras kawuryan. Kawuryan ana gandha arum ingkang angambar kongas gandaning idri jorening pasamuwan. Nulya ana teja angengumung muwa praba hanalayu. Sapa tambuh sapa weruh lamun iku tejane wong kang aran katon. Nenggih tejane Raden Ayu Sirat Mojo punang temanten putri. Kawuran Sirat Mojo temanten putri sampun kepareng mijil saking panti busana. Den apit rama kalian ingkang ibu. Kakanthi manjing telenging sasana pahargyan dene lumaksana mucang kanginang wadana kawis tinggal sumuno gilar pindha kencana binabar ngagem busana prames warinata agung ingkang kinalipit kencana mewah barlean wewegeng pranodya kawis tinggal singset padhet ing ageman kaya bisa jebol mengkak madya ingkang minangka dadi satu bandaning sarira. Kawuran Sirat Mojo temanten putri minggah panundakan ingkang sepisan kalih 3 ngantos pungkasan. Sapono prateng unggihaning temanten putri den lenggahaken. Lenggahing temanten putri kawuryan hanggana raras. Lenggahing temanten putri kawuryan layap liyeping aluyup ler pratimure nengga buswa kabekta ayu sulistya ing warna mela lamun cinandra bebasan kurang candra turah rupa lamun cobi den rumpaka rumpakane temanten putri rek mongombak ngembang bagong rinonci-ronci godhek angudup turi netra kawis tinggal kocak lindri-lindri alis nanggal sepisan erong kawuryan bangir latiase mungging memanis pipinduring sajuring jonggo mangolan-olan pundak kawuryan handra jumas weweging pranodya nyengkir gading piningit asta gede pinentang bangkeane nawon kemit wontes kawuryan alus mulus jari jimucukri kukune kawis tinggal abang dadilan pantese mela datan mantra-mantra lamun putra putrinipun Bapak Slamet Widodo Puspinda Putri Adanari tegese putri kang saged nurunaken wijining trah kautamen ingkang rama mewah ingkang ibu lenggah jajar hajajari temanten putri sinigeg ingkang winarsita minangka sambeting kawi Korining sasana kawrihan korining sasana busana panglereman Wastinar buka gambarken lamun Sirat Mojo temanten kakung sampun purna denira praganti mila ingkang rama mewah ingkang ibu kepareng nganthi ingkang putra kakung dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Misbahuddin mugi kepareng nganthi ingkang putra kakung medal saking Wisma Panglereman wektalipun sakmenika dipun sumanggaaken dumateng Mas Dayun gedhengipun dipun gantos gending ladrang wilujeng kanthi ungling bangsa ladrang wilujeng korening sasana busana panglereman Wastinar buka kawuran Sirat Mojo temanten kakung sampun wijil saking Wisma Panglereman dene lumaksana temanten kakung lamun Cinandra candrane
Yayah Ratu Agung ngagem makutha Kanigara pinalipit Rukmi Gneping kawruyan Agung Prabu Mewah Prabowo Agung tegese kebaking kaendahan kang sanget diluhung wontening Prabu Waspindha jejering Narendra Tama kang awiwa suci waring sajuga wontening Prabowo sinung kawibawan mewah kaprabawan endah edi milangoni ngelam-lam ing kalbu kawruyan sirat waja temanten kakung kandhek saking sawetawis wonten wiwaraning pahargyan Diya nyawang sesawangan saklebeting sasana wiwaha kawuryan sekating pepasren ingkang katiyuping samirana wanda wintir lembak anggenipun asam puja puji pambagi harja kembar mayang ingkang wonten keringipun temanten kakung mrepeki lenggahing temanten putri wedalipun sakmenika dipun sumanggahaken panjenenganipun Mas Wiwit ingkang kinarya senopati pengapit manjing telenging sasana pahargyan mrepeki lenggahing temanten putri ingkang nalika semanten den apit rama kaliyan ingkang ibu caos sasmita lamun sampun dumugi wancinipun kirap nenggih wancinipun panggih temanten dumateng para lenggah mugi kepareng jumeneng saking sawetawis kasuwun paring donga pangestu dumateng temanten sarimbit anggenipun badhe dipun panggihaken dumateng Mas Dayun derengipun dipun gantos gending Kebu Biru sakebyar kalawa mulat endahing sasana pahargyan kang kawis tinggal endah edi laras kawuryan binarung swaraning pradangga munya hangrangan kadya saur manuk anglur selur asung pepuji dumateng Sri temanten sarimbit murih kasembadan dening bebrayan kanthi linambaran asih sinisihan nganti tumenyang kakinini tebih ing rubeda celak mring karahayon lumaksanane sirat mojo temanten kakung putri mrepeki sasana ingkang sampun pinanci mrepeki sasana ingkang sampun pinanci katon kambang-kambang kumambang ing salebeting tirta kang sinebat Puspita Triwarana ingkang wonten telenging bokor kencana handheking sekar mawar mlati tuwin kanthil yekti punika pralambang marawi winawar tembung manis lumpatar kedaring lati dadya pralambang karya tema ingkang anggung kumantil kanthil ing padoning netra tumaneng ing tungtunging kalbu saya dangu saya caket benira lumaksana monggo temanten kakung mlampah alon-alon tumuju wonten ing sasana ingkang sampun pinanci monggo saya dangu saya caket hanya ketipapan ingkang sampun pinanci sawuhnya dumugi sawuhnya dumugi sasana ingkang sampun pinanci kandhek kanthi pagutingal tempu ing pandulu catur netra catur papat netra mripat padha saknalika wonten pangaribaya ingkang ambabar daya karsa cipta rasa ginaib ingkang tumanem ing sanubari kawuran sirat mojo temanten putri kumlawe astane sarwi ambalang gantal mring temanten kakung ingkang sinebat gondang kasih datang saronto temanten kakung sigra animbangi tukar gantalan mring jajane temanten putri ingkang sinebat gondang tutur punapa wujud lan werdine gantalan nenggih suruh liniting alit tinangsulan lawe wenang ugi pinilih suruh ingkang matemurasi ingkang sedaya kala wau ngusura kebaing sandi suruh lamun dinulu seje lumah lan kurepe ananging lamun ginegit padha rasane ngemusura senajan sajuga priya kang sawiji wanita ananging menawi sampun manunggaling cipta rasa daya karsa pinesti dadi jatuh kramane purna kenya sami hambalang gantal
Siratmojo temanten kakung putri asta jan jawataken sarta siniram tirta puspita triwarana dening Nyai Juru Pangedi Busana. Salebetipun siram asta sinartan krapal mantra sekti estine nyuwun dumateng Gusti ingkang murba sagung dumadi murih badanipun temanten kakung putri tebih saking Sekara-kara kalih saking Sambikala Nirbaya Nirwikara. Salebetipun asta den jawataken silih Sekar Kalpataru. Menika ngemu pralampita kalamuta Siratmojo temanten kakung putri sampun pikantuk wahyuning palakrami. Pananggenya silih Sekar Kalpataru kawuran Siratmojo temanten putri jengku ndodhok sesibukan ngaturaken sembah dumateng ingkang kakung mekaten pangudas swaraning driya lamun kawijila ing lati. Duh Kang Mas, kula ngaturaken sungkem pangabekti kula Kang Mas, mewah kula nyuwun pangayoman Kang Mas. Ayo ya diajeng wong ayu garwaku, sembah bektimu wis dak tampa kanthi lega rasane atiku ya Nduk. Ora liwat pun Kakang bakal ngayomi ngayemi marang sliramu sak lawas-lawase urip. Pananggenya Siratmojo temanten putri ngaturaken sembah sungkem dumateng ingkang kakung kawuran Siratmojo temanten kakung napak Antiga ingkang sinaket ing Bokor Kencana. Semanten Antiga pinapaking padha pecah babyak sanalika. Pecahing Antiga nggambaraken lamun Siratmojo temanten kakung putri sampun piyak babyak nalaripun wal saking kembuling tiang asepuh kepengin gesang mandireng pribadi. Pananggenipun napa Antiga kawuran Siratmojo temanten putri kumlawe astane nyandak Cinduk Kencana kanthi mijiki samparanipun ingkang garwa. Anggenipun caos pawijik kawuryan datan wigah-wigih nggambaraken lamun dados garwa ingkang bekti setya tuhu dumateng ingkang kakung. Temanten kakung sasampunipun dipun caosi pawijik dumateng ingkang garwa kanan lan keningipun kawuran Siratmojo temanten kakung putri ngideri saindenging pasangan. Pangidering temanten kakung putri nggambaraken lamun kepengin ngresut jembar tebane anggenipun mengkoni bale somah. Mugi anggenipun niat kepareng mengkoni bale somah tansah lolos rahayu kalih saking Sambikala Nirbaya Nirwikara. Kanthi jajar sumanding Siratmojo temanten kakung putri siningemban ing sindur dipun wontenaken adicara gendongan. Panjenenganipun Bapak Slamet Widodo sekalian Ibu Siti Romlah kepareng nuduhaken margi kamulyan yang bebrayan kangge ingkang putra sekalian. Mugi niat branipun temanten kakung putri tansah manggih kabegjan kamulyan kasarasan. Awit saking pangudas swaraning griya lamun kawijila ing lati. Kene-kene ngger anakku, kowe ndak gendong, kowe ndak tuntun, kowe ndak apit. Tak tuduhake marang marganing kamulyan, marganing kautaman Deniro Brayan. Muga anggonira Brayan tansah binaringan katetepan kabegjan kamulyan kasarasan. Apa kang sira sejo bisa teka, apa kang kaesti bisa dadi. Sagebyar kala wau mulat endahing sasana pahargyan sampun purna temanten panggih. Purnaning panggih temanten den lenggahaken wonten ing Manguntur Kencana. Manguntur Kencana kang dumadi saking pangrekaning Gading Gajah Sepuh ingkang kinalipet Kencana Gineping. Purnaning panggih temanten
awit saking ageng donga pangestunipun para pepundhen sepuh sumrambah para rawuh. Lumaksanane sirat mojo temanten kakung putri arsa minggah wonten ing Sitinggil Binaturata pinaragan dene para kadang sentana mewah kulawarga Wandawa ingkang sampun lila kaduk ing kasukan dados bebarisaning pangomyong tutwuri binayang kari. Sirat mojo temanten kakung putri pinayungan songsong agung winastan songsong tunggul asmara. Saya dangu saya nyaketi Sitinggil Binaturata minggah panondakan ingkang sepisan kalih 3 ngantos pungkasan. Semanten sirat mojo temanten kakung putri sawasa minggah wonten Sitinggil Binaturata netepi dawuhipun ingkang rama mewah ingkang ibu ingkang nalika semanten sampun keparing pangandika dumateng ingkang putra kekalih. Nggih sira sakarone mapana ing mangsa iki ya nggih sineksenan marang pepundhenira yen ing dina iki rama lan ibumu misuda marang sira. Pratandha rama lan ibumu misuda marang sira nggih kursi kalenggahan iki lenggahana. Semanten temanten kakung putri tanggap sasmita ing swasana. Semanten sigra lenggah anglenggahi manguntur kencana. Monggo Mas Slamet dipun lenggahaken. Jelek saknalika tuwuh ageng prabawane. Prabawane temanten kakung putri sumulu sumundha ing awiyat ngebaki jagat rina. Agenging prabawane Raja Hyang Ratu Ndalu wus pindha prabawane Raden Danang Sutawijaya nenggih panembahan Senopati Ratu ingkang sepisan wonten ing Ngayogyakarta hadiningrat sampun dumugi wahyaning mangsa kala. Dumawing kodrat saking pangwasaing Gusti ingkang murba sagung dumadi ingkang nalika semanten wonten titahing Gusti ingkang ngasih pajalu tanapi wanodya ingkang sumadya netepi jejering anggesang ngancik alaming madya panaya alam bebrayan amestuti ila-ila ujaring para kinekang dahat pinundi-pundi nuladha budaya edi endahing budaya luhung ingkang tumuju dumateng kautamen. Nenggih panjenenganipun anak Mas Bagus Ahmad Zainul Latif putra kakungipun Bapak Ahmad Misbahuddin kalian Ibu Erna Kurniawati kalian Roro Ayu Aditya Eka Putri putra putrinipun Bapak Slamet Widodo sekalian Ibu Siti Romlah Jinegeg ingkang winursita minangka sambeting kawi. Panjenenganipun Ibu Halimah ingkang minangka tatarias tetep mratetisaken adicara tuwin adicara ing sacandhakipun. Dene adicara ing sacandhakipun hanggih adicara sukeman pramila dumateng Mas Dayun gendhingipun dipun gantos gendhing Ketawang Pamuji. Duwung sampun kalolos, cenela sampun kacopot. Kawuran sirat mojo temanten kakung putri jengkar saking palenggahan. Arsa sumungkem dumateng ingkang rama mewah ingkang ibu. Lampah jengku bebasan saka Matarangan. Wono prateng wonten ngarsanipun rama lan ibu. Sirat mojo temanten kakung putri sigra tumungkul yayah konjem-konjemo ing bantala wadananira tangkeping asta sumembah ing jengku kanan sinartan ening ing cipta rumasuk ing sanubari
sarwi nyemon rumentahing puja astapa saking ingkang Rama mewah ingkang Ibu mring estining ndira dinira bebrayan mugi pikantuk kasarasan kabegjan kamulyan ingkang sedaya saking keparingipun Gusti ingkang nurba ningrat legek mongkaya banyu mongkaya watu lir sinendal mayang jroning kalih dupe Rama lan Ibu anguswa padane ingkang putra sekekalih sumedha teng manahtan bangkit sinayudan sakala den elus-elus pamidanganipun kang putra tan kiyat ngandhang dukitaning manah waspa kumambeng warawayan dumaweng waspa ing pangkoning Rama lan Ibu lamun Cinandra kadya mutiara rinunci punapa ta darunane jroning sungkem nyang padane Rama lan Ibu temanten yo inget nyang purwaning dumadi nalika kalereken ing jagat Padang sarwi ginadang kadang wiwit alit saengga dewasa kapan saged atur piwales inget marang Rama ingkang ngukir jiwa regunipun ugi inget marang Ibu ingkang minangka dadi papaning talak brata ing telenging Garba salami nawa Candra Dasari wiwit wektu ngantos remaja dewasa rumaos ageng dosa kalpatanipun mahpada ing semu dupi anguningane Purnangguna Siratmaja temanten sarimbit ngaturaken sembah sungkem dumateng Sudarma kekalih nenggih Bapak Slamet Widodo sekalian Ibu Siti Romlah kawuran Siratmaja temanten kakung putri lir gumantos ngaturaken sungkem dumateng Bapak Ahmad Misbahuddin kalian Ibu Irna Kurniawati sawusnya wonten ngarsanipun Rama lan Ibu Siratmaja temanten kakung putri ngaturaken sembah sungkem mekaten pangudas swaraning griya lamun kawijila ing lati Rama Ibu kula putra kekalih Rama ngaturaken sungkem pangabekti kula mewah kula nyuwun pangestu saking panjenengan Rama Ibu ayo yo ger anakku banget panarimaku sliramu ngaturake bekti marang wong tuwa ora liwat maragake tanpa ana pangestune Rama lan Ibumu muga-muga anggonmu bebrayan tansah pinaringan katetepan kabegjan kamulyan kasarasan apa kang sira sejo enggalo tumeka apa kang kaesti bisa dadi ya nggih lan weling ing Rama lan Ibumu nggih anggonmu bebrayan manuta marang tuntunaning agama kang dumunung ana ing kitab suci Al-Qur'an kang tinulis ana ing surat An-Nisa ayat 59 ya nggih kang unine kaya mungkin nggih ya ayyuhalladzina amanu ati rasul wal ulil amri minkum tegese mengkene nggih bektiya sira kelawan Gustimu bektiya sira kelawan rasulmu lan bektiya sira kelawan pemimpinmu ya nggih nuwun inggih Rama sanget anggen kula mundi mugi saged andadosaken jimat paripih ndayanana ing kasantosan Rama Ibu Purna anggenya Siratmaja temanten sarimbit ngaturaken sembah sungkem dumateng ingkang Rama mewah ingkang Ibu nenggih panjenenganipun Bapak Ahmad Misbahuddin kalian Ibu Irna Kurniawati kawuran Siratmaja temanten kakung putri jumeneng jajar sumanding kanthi kebak ing Subasita dhateng tiyang kasepuhipun giya lenggah ing kursi rinengga ingkang pinaringan eden-eden maneka warna ingkang kasastra sarwa sarwi edipene
Para adicara sungkeman kaparenga ngadani adicara tampa kaya kacar kucur. Dumateng Mas Dayun gendhingipun dipun gantos gendhing mugi rahayu. Para putri Dumas ingkang kapiji krida leladi tansah sengkut gumregut nyambut karti ingkang sedaya sami sulistya ing warni. Putri Dumas ingkang angka sepisan arsa ngaturaken uba rampe dumateng Sang Rajendra Agung. Sawonya uba rampe den aturaken kawuran Sriatmaja tepaning kakung sigra jumeneng sarwi ngasta tilam lampus isi beras kapulasa palawija arta receh mewah sekar manca warna kasuntak ing pangkoning sang garwa katampi winadahan mawi sindur pralambang jejibaning sang kakung wajib tanggel jawab mring sang garwa guna kaya waing pakartini sang kakung kedah kapasraken mring sang garwa katampi kanthi suka gumbiraning penggalih Sriatmaja tematen putri anggenipun nampitan wonten ingkang marebel nggambaraken lamun dados garwa ingkang gemi setiti ngati-ati liripun saged ngobetaken gunakaya saking ingkang kakung. Para adicara tampa kacar kucur kalajengaken adicara kembul dahar kanthi dulangan. Putri Dumas yang sak candhaipun sampun samekta ing gati sawega ing diri arsa ngaturaken dedaharan dumateng Sriatmaja temanten kakung putri. Sawuhna dedaharan den aturaken kawuran Sriatmaja temanten kakung paring dulangan dumateng Sri temanten putri. Semanten ugi Sriatmaja temanten putri caos dulangan dumateng sang temanten kakung. Menika nggambaraken sageta tumangkep raos katresnanipun manten sarimbit jumbuh ingkang ginayuh sakjeg saeka kapti sembodo ingkang sinedya rengganing basa ngateng sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Para adicara kembul dahar kalajengaken munjuk tirta wening. Putri Dumas ingkang sak candhaipun arsa ngaturaken unjukan tirta wening dumateng Sriatmaja temanten kakung putri. Senajan wujudipun namung tirta wening ananging menika sampun pinaringan mantram sakti saking Ibu Pangedi Busana. Estining tias sageta sabarang pakarti ingkang arsa linampahan tansah weninging penggalih mewah anteping kalbu ing tinemu hamung hayu hayem lan hangayomi. Para adicara kembul dahar sarta ngunjuk tirta wening kalajengaken adicara sempal ingkung. Putri Dumas ingkang pungkasan ngaturaken ulam lembaran dumateng Sriatmaja temanten kakung putri. Sapuhnya ulam lembaran den aturaken kawuran Sriatmaja tepaten kakung ngasta pupu ingkang kanan wondene temanten putri nyepeng pupu ingkang kiring estining griya ingkang arsa den sempal dados kalih. Menika nggambaraken utawi atur pralambita yen to Sriatmaja temanten kakung putri tansah setunggal raos lahir kelawan batinipun lan boten etang-etung mring pakaryaning Bale Wisma anggenipun badhe gesang wonten ing ngalaming bebrayan. Nuwun sagunging para rawuh mekaten adicara lampahing panggih temanten sampun paripurna
Mugi-mugi kanthi donga pangestunipun para pepunden sepuh sumrambah para rawuh ingkang tumuju dumateng kemanten sarimbit saged andadosaken kegiatan anggenipun badhe nderek lelomban wonten ing madyaning jagat Srawung. Tumeka ingkang jinangka rahayu ingkang tinuju dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikatuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Nuwun para rawuh ingkang kinurmatan, sak paripurnanipun adicara panggih temanten menika badhe wonten beksan ingkang sinebat tari gambyong ingkang badhe dipun pandhegani dening Mbak Weni. Pramila dumateng Mbak Weni kula sumanggaaken nuwun.